Aduh, aduh. Aku buka satu bilah. Pokok tuku ngene. Jajan lho gak nganggur, gak semangat. Ngene iki lho. Kaya yo karo duwe, karo tak. Randy guys, boleh sanggup ah, jelas dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dulu. Paham? Ya, buat tuan rumah didayo, ya turu ya. Sengaja ya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf, mohon dibanding. Mohon maaf lahir dan batin. Oh, gini. Kalau dia Aku mau mari ujung di arek-arek. Iya lah. Ambek dengkling mau. dan deg-degan. Ambo kecantong rondo paling dengkling. Wes gak tetap. Bos. Belum mang lo, sepeda gitu-gitu sampai aku. Tak tepat. Mal ini, namanya bareng di gitu-gitu aku diisi. Oh ya wis aku diisi. Tak wasi kaon. Ya apa kabarnya? Api-api bae, alhamdulillah. Wis tekan dia mang. Iki mang mari teko jagan, Iya. menggok nang ngene prayan, marung nang ngene Jati Pasar. Nyelentung nang di Trawulan iki sekarang mampir nang ngene sambel water. Ati kelono bareng sekarang kok. Hah? Ati kelono. Oh iya. Sampai kita deg-deg ya. Heeh. Enak sih. Cantor rodo dengkling. Mau rodo ayu nang ngene perapatan ngelenggok ngono mang. Heeh. Tak. Pancet gitu. Heeh. Di roll. Ya, saya dulu ya. Pendek ngene. Mana sih? Mana? Iya. Wis. Ojo iki lah. Oh. Kan ndi lho. Daerahku Surabaya. Wis iki wis. Apa mana ya? Kawan. Wis iki wis. Oh, itu lalu ke arah ojo. Perlu ke arah ojo. Wis iki wis. Wis iki, Bang. Pangan. Kok wis. Ya Allah, jare wong sugih kok medhite ngarang-arangi on ya Allah. Sampai tak sambini ngombe iki. Ya wis kalau. Situ aja. Wis. Aku wis ngene. Liane jaket ayo. Yo entek tuku, pabrik cek buka. Wis mari. Enak wong sugih sih. Oh, ben. Mlaku ket mau riyoyoan gorong tutuk-tutuk koncone saking wakeh, koncone wakeh. Wis. Aku mau jajan nang Kevin. Tapi Kevin salahe aku goncenge gak oleh. Lah aku nganu dhewe. Engko saiki nang diare. Lho, pedae Kevin wis nang kene. Wis. Golek sangu. Nang bos Randy. Hai.
riyo-riyoan. Ondo deh, perapatan linggo kok mah. Kampret, beli. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa? Mang jadi kiting-kitingan kok. Lah sedaya kan pakute. Pak, Kalau kayak bilang gimana? Long nganu Hah? Salah Apa? Kevin. Hak alasan lima tuh kalau kulo nong Le. ayu men. Aslinya aku ketemu nang kono mau. Iya, Kak. Terus aku katanya gonceng pedae lho gak oleh. Terus nganu, gak oleh nurut pedae gak oleh ya wis. Apa piye Takon dhewe wis. Enggak, ini mang ono ngene wayu perapatan linggo kepencut. Iya, paling. Kepencut. Yo ngene kepencut. Yo wis biasa ngono iku wis biasa. Ya, aku ya. Apa itu? Yo, mau digonceng Kevin gak iso ae aku anu. Loh. Wong sumpah gak ono kok. Lho wis salaman Belum monggo. Iya Mas ngono cuma gak mau Ora kok Surabaya apa. apik. Alhamdulillah. Kan jae. Muter-muter riyo-yoan. Iya. Ada saya makan. Kang golek sangu pokoke silaturahmi. Oh, iya, iya. Ngono. Sangu lek ono ya ditong. Kalau gak ono yo. Apa arep? Arek-arek gak ono ini. Ya mbong aku janjian bare arek jarene ono sing hari ketiga, ono sing hari keempat. Iki hari kepiro? Yo hari kedua iki wisan. Yo paling bae meneh, bae besok ta apa. Enggak bener 20. Loro paling ya wis. Mbah, Ora wetok. Ren. Iki golek sangu, golek apa? Jane iku lho gak oleh dipangan. Jaksane kene lho. Jane iku lho gak oleh dipangan ta. Sendi. Iki lho sing bunder. Ojo ne. Dadak larang. Lho masuk larang terus yo disuguhno ta lah. Saya ke Surabaya belum rene. Lho masuk teko Surabaya lho aku teko dhisik mrene Ayo. kok. Gak oleh dipangan, Pin. Jenenge hari raya Idul Fitri Sempurna. menyumbanggakan tamu yang ada. Ya wis disuguhno sakono. Yo disuguhno ta lah. Kok kabeh kok. Yo gak, oleh temen sebutno ngono. Ayo. Oh. Lah iki lho, lah yo sitok lho gak oleh. Masalah mau dikai sitok temen kok gak ono. Oke, kita. Wah, iki lho. Iki lho, iki lho. Wong gak disuguhno kok gak oleh dipangan ya opo. Rek. Yo kudune dianu. Kayo. Iyalah, aku wis masak mini. Oleh ngono. Kayak jagongan nang ngene sekarang. Iya. Kayo kan urang. Lha jenenge umumnya riyo iku yo disuguhno ta lah. Disuguhno iki. Iya ya. Hah? Ya iki dawa-dawa iki. Iya, iya. Wis wae ngono lho. Iku lho, wafer iku lho. Iki ta? Lucu iku lho, sing gambare wong sepedaan iku lho. Iki kurma. Oke. Ojo. Wis kabeh. wah. Iku iku. Gambare wong sepeda. Wis wae. Iku gambare wong sepeda. Seneng aku iku. Ojo. Heeh. Dek kamar Alhamdulillah. sehat ya. Heeh. Alhamdulillah. Iku yo kurang nang wong-wong aku. Oh iya ta? Iya, bareng aja yo. Heeh. Ampar iki putar bareng ya. Iya. Kami sama. Ren, Apa sih? nggih, matur suwun nggih. Gopo aja. Nggih niki badhe gilir-gilir teng kanca. Iya lah. Nggih, salajengipun aku arep njaluk pamit. Kate lanjut unjung-unjung. Gopo aja wis sudah. Lho yo nanjene sing diparani iki kok akeh Kirane. Iya lah. Iya. Ya wes. Matur suwun ya. Nggih, Kok parani ya? nggih. Ben matur suwun ya. Nggih. Nggih. Ya mau saya gak tok ae. Lho, ana sing keri. Ono sing kari. Iki ta. Sangune. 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 Ah, opo? Yo gak oleh tekan. Sodako. Sangune. Sangune. Oh wancet ta. Sangune. Wancet ta lho. Iya sangune. Iya, cocok kok. Wis sangune. Jare orang kaya. Ayo lo, apa ngabang ya?
Upin. ช่างงู Sudah lah, Rek. Itu ah. terlalu dong Nggih, turun, apa turun? Lumayan. Kamu yang kita itu ya. buat kenapa Ya. kenapa saya Buka ya, tuh. nanti oleh mana alhamdulillah Ape tombo iringan pean nih. So? Ditakoki. Iya, Kak. Ngene. Anu, Tak kayak nang gone sapa iki katene? Tanggone Bang Rendi. Iya lah. Iya, terus Bang Rendi. Oh iya iku etan iya terus ngono lho. Terus wonge ngomong. mau apa? Ya rono nak, iku wonge apik, sosiale dukur, ganteng pisan ngono. Alhamdulillah. Iya. Oh, lebih cuy. Wonge roman. Oh, iya, tajir. Tajir. Iya. Iya. Iya temen wonge ngomong. iya lupa tajir ini banjir Iya ngomong ngono. Ya. Ya. Hah? Temen ae. iya tambah Iya, kowe kayak modal rek. Satu saya. Yo sembarang wis masuk suwen. hah Satu saya. ya Allah Oh, kamu guru bi. ya Allah cari tajir Jarene wong yang gajeng ganteng kok ditambahi 100 sih. Suka kok. oh itu tasmu Ada tinggi guru ini. Oh, ini kero hewan ae Ya wis, Wes aku lah. matur suwun. Nggih. Iya, iya. Salam, salam ya bojo pen. Aku yang matur suwun ya. Nggih. Wes ready ya? Iya. Iya. Wis. alhamdulillah Kok durene ada yo. Ya, Oke. salam. Men ya? Ya meneh kena. Oh iya. Wis. Ya wes matur suwun Pin ya. alhamdulillah oleh sanggup kena gaji pesate Iya wes. Matur suwun Pin. Oh, mari oleh sangu. Ribrit ae. Wes. Jangan lo itu luar Guru marah. Udah ada. No. Piro, piro. 100. 4 meter 400. 4 meter Lah di goblok ya. Oh. Film ganteng ditambahi. masuk Iya, Mas. Iya, wis. Ayo mulai. Rono. oleh sate Iya. saya Ini enggak ada klaim, Pak. Bendayo. Bendayo tang rampok. Kampret. Ini kalangan dua. Dan klaim 400. Kevin 400. Cek duit dulu. Gak tau berani. Berani ngerampok. Ngerampok.